Ya aduh kuwi. Yo cedhak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus iku mesti cedhak. Oh. Ngono lho sayang. Iya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho dirimu iki kangen lho. Hei yo. Piye Bu ngene iki Bu? Nyapa topok babu-babu iki? Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mana? Mas sabar lek kadon jejer aku sing disang tutuk raiku wae. Susune. Hei! Ternyata deh seliramu kelihatan.
matur nuwun. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wah muah derek memuji tirakatan tintingane Mbah. Ah iya. Ya sing baku paring lipur marang para warga masyarakat. Heeh. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala sing kepareng rawuh ya kuwi para-para ingkang winengku kinurmatan undangan-undangan ya sing kepareng rawuh akeh akeh no ah ya ditanjake heeh aku kang sarta kowe rene ora ijen heeh
uga nimbali adiku sing asli saka Mijil saka Kediri sing lagi naik daun. Lah iya. Mm. Sing wis diantu-antu karo para warga masyarakat Ponorejo, heeh. Dikniken salintri, heeh. Diaturi jumeneng, heeh, disepoti no. Sepoti tutang tang tak tang tang tang. Ayo, heeh. Moga dikniken jumeneng, Dik. Ayo, heeh. Selamat malam, Wilujeng Dalu, Dik Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, good night, nah. Ayang Akbar. Ah. Yang paling ganteng sendiri. Oke, okay. Gantengnya nek sendiri. Karo kancane ora. Sowan ana ning Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no. Lah ya dusune. Dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Iya. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Iya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Okay. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih mas penontonnya. Nggih tadi? Iya, sampai tekan buri kono njejel sampe malik. Lah iya, wakeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Bayo, sakmono yo wong tok yo. Iya, nek sing gawe barang. Bayo, ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya. Panjang yuswanipun. Mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora loka ning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepong. Di Kepong ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak Kecamatan Kepong. Malam hari ini wayangan. Iya toh? Ya. Nek wingi elektron, elektron mimpi bolak-balik. Oh. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi, heeh. Ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayang Koro. Nggih, okay, nggih. Heeh, bintang tamune Niken Salindri, Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawakke dhewe. Ya, Bu ya. Ya, Bu ya. Delok ya, Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Oh. Hanya 1.5 jam. Ya aduh kuwi. Yo cedhak kuwi, Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedhak. Oh. Ngono lho, sayang. Iya, sayang. Kabarnya gimana, sayang? Kangen lho, dirimu kangen lho. Ayo. Piye, Bu, niki, Bu? Nyapa to Pak babu-babu iki? Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, maneh masak bar lek kadon jejer aku sing disang tutuk raiku wae. Susune. Hei! Masalah yo. Iya iki lho malah. Malah iya. Heeh. Lah wong sampean iki lho masak bar yo wong dikangeni yo ndak
ndak paham sampe ini diceti, tak ceti ini ragu lembales nyapa toh jane. Ya nyumbales lo jane. Kan ya loro toh mas hatiku. Walah, alah. Terus ngene iki lo. Masa sampe ndak kangen toh ambil. Aduh! Sik toh. Kayak ki niken ki VC aku. Lah wong aku pas kapan? Latihan kayak. Pas latihan nyapa jane. Iya, aja diomong nih, ngono kuwi aku kan malu toh malian. Terus PC terus mari ngono ditolak kan malu toh aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus PC ditolak ngono kae kan, beh emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kamit, Pak Kasun, Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya, Panitia, Ketua Panitia, Bapak Kapolsek-Polsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya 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 iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Apa? Sampean semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora ngelakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dik, semangat apa piye ngono. Ndak dirimu panen dirimu tok sing pas main gue sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi sing ndi? Kowe demek, kowe demeki pipiku sing ngubah duduk pipi lho. Lah ndi? Gue kayak enak mak klepok klepok klepok. Aku delok dong. Hei! Wes rusak lan. Tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu Wau nggih? Oh jam magrib nih kok aku magrib. Napa? Sak bibare magrib. Oh, sak bibare magrib. Jam 10-an wau. Wah, wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tekon-tekon umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak, kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16, nganu mas. Piye-piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus sok nek kuliah pura mangan dosene. Ya lek dosene kelem dipangan ya iya. Sak durunge mangan dosen mangan aku sih. Wah, apa kok mas sabar ki apa? Gemes aku. Kediri. Kediri ki gone seniman, Dik. Pandang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Aku denger. Wegi nyapo. Lho kan yo kaget lho Mas Kediri lho iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Iya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Pengen nyapa kok. Orang tak apa-apa nih. Wah, siapa mas senengnya mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyarkini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus sudah melanglang buana. Okay. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Kinarto Sabdo. Oh, ya toh. Jadi gitu. Kondangi Bu Kartini Sabdose, ini mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Mbah Panut Nganjuk. Mula sampean nek pengen saya melejit, sering ngumpul aku. Mas, ngene mas. Yeah. Pong aku lo biasanya lo cetan mbek sampean. Mas, di mana? Ngono, sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Dik. Oh, iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku, ngene. Ngomong bareng dicat lho, Mas, ndak respon belas. Tenan. Oh, ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning chat. Aku mendingi chatan karo Kolil ka. Chatan karo sapa? Kolil.
Sama bapakku toh. Bapak, bapak tercinta yo. Orang ngono nih dik niken. Aku ki nek gur chat tok. Iki kadang-kadang ki gur linu tok no tok. Dadi ki chatku ki piye kok iso linu kabeh iki lho. Ora maksude ki nek gur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Nanti dadak aku nek sering ning Solo no. Yo yo ngono kuwi nyusula ning Solo. Emak kok disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek. Ora enek ya. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Sekabeh ora disangoni. Alah, alah. Ya kan sangu ora kudu duit. Aku lho ndek ingi ulang tahun lho Mas Ramo kado piye kok maksudnya? Lah aku wingi baru lulus anu kok ya ora mbok kado, baru lulus kuliah. Tak kado buket no eh. Buket apa bareng tak buka? Loh, buket sempak kemama lah sing napani kenapa kali lah ya. Sik to wing. Mingko salah kirim mingko. Ora Mas. Wong buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Sing penting kan kayak ya dia toh. Oh, lah mau soal tak gua, tak gua pun masker. Oh, corona radujan gue. Gila lo, maskeran sotek lo kok iso kiri cantol nanti pora pliket kabe. Nembang. Bowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Alah Mas Akbar, kita berpelukan dulu dong. Berpelukan dulu. Halah ngene iki sinisin kok lewes ning isor panggung deniken. Mosok aku ngono kuwe. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim, jaim. Jaim, nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tadung, tak jeleng. Aya, nembang o dek. Apa, bawa yo, apa yo. Apa pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron, yune. Ana sinden, tung, dah, tung. Palaran mas. Oh, palaran. Siap, pelok iki, pelok. Pelok. Ana sinden isi abang. Ngapunten Pak Niko digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa enek bawane nemeni? Hah? Nemeni apa enek bawane? Rol, rol itu bawa. Oh, iya iya iya. Ya, seperti ya. Itu. boleh minta nadanya. Aku kalau bawa itu sekarang enggak kuat loh mas. Oh enggak kuat. Iya soalnya ini. Apa butuh napas buatan? Butuh mas. Dipancing sithik kok langsung. Aduh aduh. Kingko, samen, aku kingko medun wayangan jariku telas kabeh. Nyapo. Terus. Aku swiswi yuk. Kayak banci ngene yo greges. Ora, ora. Ndak gara ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, mas. Aku juga sayang. Wong orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul, betul. Tresno iku buta. Apa iki nembang kok bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh, gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, enggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya, iya. Seragenannya apa? Boleh Wisa Tresna aja, boleh. Wisa Tresna. Oh tadi sudah ya? Oh belum? Ya wis ora usah ngegas aku dil minggu. Wisa Tresna ya iso, ninggal ka Tresna iso. Itu aja wis, gelah aja wis. Gelah, gelah. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gelah wis mas? Gelah. Gelah, gelah. Oh pasti nanti akan dilayani. Jenengan kok yo update bah. Jenengan kok yo nonton videonya, masa Allah. Top bah. Top, gih, luar biasa. Nanti gih. Kita pas habis Wisa Tresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang gitu Bu nggih. Nggih. Setuju nggih Bu nggih. Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet blas karo aku Bu, tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya, ndek mau chat
adik ini kan cantik, mungkin duet gak sembuh, orang samen wis tau pirang. Romang saku. Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, okay, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, ya. Ning kene wae wis to ning kene wae ibu-ibu ki seneng lek anak aku. Wis ya. Ning kene khusus dina iki dilencretne ini kan salin. Dilencretke. Apa-apa sing anu digantene liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa-apa sing musik? Oh. Dewa Tresno nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah seneng ngono ta Mas Lek. Jejer aku no malah seneng ning nyambut ajane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, nah Mbah. Nah lo Mbah, lo ngene sedang ngene to. Arep bali kok diadang. Arep balang. Arep ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono iki lho. Kelaru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo, ayo. Ki piye? Saman sing nyanyi aku sing dalang. Ngamut. Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Wes ngo malah anu. Kose lo jarene kok nyanyine ae. Apa enak to dalang diheret-heret koyo kucing. Apa? Ada pemudutan gemati, lagunya siapa itu? Apa iki? Gemati iki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati piye aku yo selali. Oh, itu Swir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, penciptane iki. YouTube kan tulisannya kanca-kanca. Bersama, bersama, ciptaan pencipta. Bersama. Bersama Asta Brata. Cipta, oh, ngono. Asta Brata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu, sing iki lho Saron Lemu iki lho. Saron Lemu. Wih, sing nulis lirik. Rumah saku ki yo, Mas yo. Yoga Nesta Brata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadung cilik kecilian, lek kadung gede gedean. Ndi, ceng cilik kecilian ndi? Rene aja sel ngadek sik, ngadek kok. Iki seragam ini nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadek kok. Ngadek kok, ngadek kok Rene lho. Ngadek kok Rene lho, Rene. Masa Allah. Bocah kok ngadek kok. Iki neneng buritan pura dipangan nyambe. Lho ngadek kok. Iki lo ngadek kok, le. Kan ngatek kan, ngelera mau ngatek kok. Wes ngatek lo bayi. Ngini. Oh jarit lo so dihitung lo rong jengkal lo Mas. Jengkal. Anu, apa EDW duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki amba ok anu, we arep nyapa kok lugo, sing ngongkon lugo siapa? Kok penaan? Iki amba koyong ini mempunyai suara emas. Wah, wow, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok. Wow. Oh, Anda nganu aku. Ya jal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jal. Kene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Kin jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Mau nak dik niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Ki bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Ajeng rada-rada masak dhewe. Lah iki ngene, iki ning tengah. Ada jenenge bapak ibu karo anak ning anake rada nganu Mas yo. Om nyerimpet to. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita masuk anak kita gagal loh Mas. Anak kita. Heeh, karo ngadek kok barei. Ya Jal, ayo bawa. Hah? Mik mu lo kuale. Iki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Bu mik. Aku rong tau, Mbah. Tapi ya piye? Bu mik. Mau bapake gong di mik ya ayo. Kaya jangan gale kaya. Ayo Pak, bapak. Yeah. Anake ben nembang dhisik oh ya. Anake ben nembang sik adine menikmati. Adine gede dhisik sik ayo. Lho lho. Engko malah nek gede dhisikne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono bisa. Anak adus piye? Ya jugur slulu. Ya jal bowo. Kangen apa, Pak? Kutang. Oh, nah kayak. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Wah.
iki. Bismillahirrahmanirrahim. Oleh bismillah barang. Ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu iki anake Akbar Syahalam karo Niken Salim. Lah ngono lho Mas, kan ibuke sinden, bapake dalang. Iki aja ngisin-ngisini lecet di anake iki. Kan yo malu yo Pak. Malu-malu kucing betul. Malu-malu kucing. Ya jal, dinikmati suarane kaya apa? Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe? Lah iya, ketoke kok cilik gonane. Ya apa? Ayo, Jajal. Papi suarane. Ayo budek ora ngomong ngono kok. Iya, iya. Sabar. Anu elek kesuwen dikukuti kabeh. Eh, sik to, iya sik to. Sabar kali. Suarane kaya apa? Kangen ku tanpa umpomo. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malah kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik, jan ra mentolo, aku ngene iki kudu nyangoni. Alah, ndang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Buat jajan, buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kole, api itu ditambah yuk ya. Enggak, no. Oke. Kok tambahin susu? Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telangi ngati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane tambah pemeran. Sapa? Pesek. Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah panu. Pak Dewi iki pemene penompo mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri pesek. Ayo. Yo yo kene. Ben tambah. Ya Allah, cuci. Iya. Seweger. Wah, Jan. Aduh, lek ngene iki lek ngrangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang kene. Terus tekan. Anu ndak nek kene pangku. Aku senenge ndak imbang kok empane. Piye? Duo. Polane. Piye? Walah. Eh, kecriati sik. Macek, ayo macek. Apa isine? Eh, macek rene, macek. Sapa ora? Hati-hati. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget tenek. Abote golek sego sak emplokan koyo ngene. Sapa ora? Awas iki le. Kleru. Lah kuwi lek ludung ora yo koyo bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Ya. Dah. Iya. Iroke iso digawe karo Nisa. Lanjut no. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Weh, dah kuat aku Mas. Eh, jangan kayak kesetrum. Yuk, penghayati perang kok. Rangkul. Mas, aja mundur. Gegerok obo nih Ramto. Ya, ya. Kok gerwaket? Sekolah aku sih jengkeng ya kesel sama. Pegah kok. Rame tau. Oh, Mas Irman pengen. Terus. Among tansa ngeledo. Kayak sugalan ngono. Oh, kayak supelan ngono kae. Ya asli ya. Oh, truntas. Kayak dirogoi to. Kayak wayang dirogo. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina ke pungku. Kuwi yo kuliah lo kan. Kok kan toh? Dik, Duk. Mamah no ma.
Oh iya mamah. Mamah. Oke. Mamah Niken. Mamah Niken. Piye Mas? Hah? Piye? Wis jare ya kuliah to. Yo alhamdulillah kuliah Mas. Iki kuliahke diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Yo diitung tugelan ngono. Tugelan kok botol. Iki saling karo guru-gurune lek pas wae murid-e grumpul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padha ke piye apa piye kok ya kepidak lho. Terus. Ayo Nak. Ayo. Iki ki pacare lho. Pacare to, tak kira aku mbokne. Kok mbokne ki ning kene kok. Mboke kok loro lho. Yo, lah ngemik. Beragas apa piye lho Mas? Ora, ora. Mboke iso loro ki lho iki, Pak. Ora, ora. Piye lho Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan yo, bacaan. Mata gak kok celok.